namanya ayo mbak matamu warto wartine metu wartine lapo iya iya sap Sriwon apa jalan tak pateni kan ya jalan pateni lah aku mau ngomong apa lah iya iku mau piye lo. Oke, saya ketemu metu. Ayo, aja kuatir, nanti mau saya ketemu tak sawer. Iya. Si nyawer mau ditanya. Bisa ayo di Jogeti lho. Loh. Buri bilang ngibir. Enggak mau enggak tau. Lampo kok perintah. Kapok aku sana. Mangga. Sabdo Panditaratku. Thank you.
abang. Sirup apa? Abang. Oh, es. Ada. Es tuku dhewe kok. Ayo deh. Monggo. Lho rak to, kene ra muni. Male to. To. Masuk Pak Eko. Monggo. Sugeng rawuh Pak Joko. Lho. Manggake kono. Oh nggih. Sugeng rawuh Pak. Monggo jenengan to mawon. Wah, isin ta. Kayake nesu karo aku lho Mas. Iya, iya, kedangnya kok bisa ngomong gak ada? Menan, orang nopane tak pengi kalau di dalam. Mas Amin udah aku rasa ngetengi wong. Sabdo Pandita Ratu Weng sinangku Datyo ing siseku Mugi kusting lilani Resnaku bakal Kino wong dari belakang sudah dikasih apalagi mau request.